Selamat pagi lur. Iki ceritane iki arep ndelok wong tandur lur. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lur. Iki ndelok wong tandur lur. Banyak. Ya ke bos wong tandur bos. Niki doyok enek. Ya. Piye ke bos? Wong tandur bos, serane wong tandur desa ngene iki bos. Lho. Sing oleh duit sapa kuwi lho. Aku ndelok doyok kae kok. Tandur oleh duit kosok. Wah, bos. Duit wong tandur ya wis kuwi kosok. Yang melok jengking, semengna. Entar tapi kok jengking iku padha oleh duit. Lah iya niki doyok. Duitnya ya ning bank kuwi kok. Kok. Nek apa tuh ngerti kok aku ndelok wong tandur ki kok. Pol. Ya wong tandur seret. Bos wong tandur bos. Niki doyok Banjari lho doyok. Mesti ngono wis. Gelepet ngono ya iya. Tak goblok kuwi lho kosok cengah kuwi lho. Wis cengah kuwi. Bisa kok ngono kuwi bocah piye kuwi lho. Wis tak apa nek rezeki kuwi kok dikeki 5.000 kok. Kok challenge mandi lumpur kuwi lho piye karemu ya kowe udah koprol ngono lho. Ya ora meneh oleh rezeki ya dikek 5.000 Ciro lupat mo 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 karo doyok bos. Oh doyok bos. Lho piye ta kok nesu isu-isu galer nesu le kok. Ikan iki sawahmu dhewe kok. Aduh. Ya kene aku yo ndaut ning durian sawahmu neh. Alah aja apa lho. Tempah ndang diagelke wong ndaut sing dok wingi. Wong Daud wong Daud ngene iki wong Daud. Ya. Yo wes sarap. Mesti yo ngani ribut ya omongane ngono. Mesti yo ngani ribut iki. Hukum diwai. Ngani mbokane. Lo kotok lorek lo. Oh. Wih kendang wih batase ndak golek jamur kosok. Lek lo eta dhewe lo. Ra padha lemune kok. Iya ya tanggonmu. Ketok le ketok aja apa. Aja apa. Kok bos. Wong tandur ngene lho bos.
Rame wong tandur. Oh, tandur yo, ayo ki wae batek yo. Wah, tandur batek yo, ki wis berarti mulai blok. Atau bat kok. Kok telat men Banjari lho. Ngono ndang dadel-dadel sing sak bongkok ngono. Paham toh? Kok ora paham blas tani bertahun-tahun kok. Tempah langsung sing akeh bat. Jur sapa gelem-gelem. Trawa tempah ngono sorone akeh kok tempah wegah kok. Tandur wong edok lho Le Badri. Kasih tandur wong lanang paling yo gak bunga-bunga wong edok wajar kok. Dadel ya kok sok. Ngecer kok suwi men wi lho kok. Wis iki gak telat tinggal telat. Iki jam berapa ya ndang cepet sedol ya. Mulai iki lho. Oh, jam 5 bos wong tani iki. Iki kok men kok. Oh. Nyapa to kok sakarekku to kok. Klo kok men. Paranane kok men. Si Pati. Kok men? Piye kabare men? Iki wae rokok kowe aja bir ciluk tok. Tuh gak go rokok ya? Piye men gak melu? Melu apa piga lho? Melu Banjari piga men melu apa piga gak apa? Gak apa, melu gak apa. Ngalah rezeki men, tak tukon rokok, tenang e. Lho, mau tandur ngene iki lho, Bos. Sret. Lho, apa Banjari kok suwimen bocah iki lho kok. Ngono ndang dadel-dadel. Yo komen yo kayak rokok yo yo. Nyopong wae rokok taran raimu. Ini aja mecucu ditakoki. Kok Ngapa taran wae yen lucu. oh alah. Bocah piye. Tapi apa kowe ngono ya apa ning ngono lho. Aku dengi wis ndaut kok. Oh Jawa apa kuwi lho. Ngono sing akeh. Sak pocong biyuk-biyuk. Aku megane kon makane Banjari ini aku wegah. Tau pisan budrek kau. Ya cetok. Ora sing kok Badri ngono ke blok. Ono ke karek nambahi Mas penak apa. Kakean yo. Kakean yo mumet ndas kurang yo ngono ke lho jenenge wong tempah ngono yo. Lah bos wong jenenge wong tandur desa ngene iki lho bos. Ceritane iki lho. Halo omongane kok ngono bocah apa kuwi. Lah mau apa? Oh ndang. Unit. Gak oleh le kok. Ora oleh mandi lumpur. YouTube oleh. Kene kok arep budal ning sawah kok jam 7 kok. Daud ning sawah dhewe lho nyapa to kok. Niat sawah pamul peman si turu le kok. Ning Duren. Duren apa saiki lho? Yo.
Ya tak kok pakmu kok tandure sesuk. Tandure apa? Sesuk. Ngomong Pak. Aku iki bakul kon sawe dhewe ra gelem ngiwangi. Kok sok ngono diwangi sawe dhewe kuwi panen yo pakmu yo kei gabah rong sak. Aja muni ngono. Aja muni ngono. Beras e padha ae kok gabah to le selepno. Ngiwangi aku ngiwangi Daud kok. Odenge tak iwangi Daud. Kowe iki lho apa lho. Ke sapa nek keteko ke ngene iki. Ngene iki lho bos wong ning sawahe iki sawe. Ning sawahe doyok ngene iki lho. Ya dengaran gelem ngiwangi biasane ra gelem. Ngono kuwi lho ning sawah dhewe ya diwangi to ya. Kayak sapa kae ning kono isih. Pit PRT. Nek Yan ya. Yan. Yan. Lek bojomu lho. Nah, terus apa radu bojone Yan wi lho kok. Oh nyapa to nyapa. Oh nyapa to lho nyapa. Nyapa to kok. Mendo yo ben. Nyapa. Kuwi lho nyapa. Ngene iki bos ning iki sawet doyok iki yo akeh. Mas bau sawet doyok. Iki sawet doyok sebau. Cara tak tukoni kabeh sawet. Iya trawi. Duitmu akeh. Duh kawan yang masang keramik. Kurang iso. Yes. Sabar ya siap lur ya ki vlog pagi hari saya lihat wong tandur wes tak akhiri vlog pagi hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.